Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dawe Kanjeng Nabi inna fi jam'il mali khamsata asya'a. Inna mali sak temene ing pola donya khamsata asya'a ana 5 pira-pira perkara. Ati sing pira-pira sifat al-mazmum kang den wada utawa kang hina. Ada 5 bagi orang yang mengumpulkan harta. Siji al-anak iku repot. Di manane anak ku repot. Ayu dilata tegese dadi hina. Wa husulal masyaqqati lan hasile kerepotan. Fi jamihi ing dalam ngumpulna donya. Wa syughla lan dadi sibuk tersibukkan ang zikrillah Allah taala bi islahi kelawan namen nata donya. Ilmani tegese nata donya. Wal khaufa lan sibuk wedi min salibihi saking wong sing iso mbredel donyane. Ay akhidihi tegese ngalap donyane bil qahri lan muksa bil ikhtilasi ta kelan nyolong. Wasarikihi lan njaga takut mergo kuwatir sangka sing nyolong donya. Akhidihi tegese sing ngalap mal khufyatan kelan samar. Khufya te khufya sami. Wahtimal asmil bakhili lan nanggung nama medhit li nafsi maring awak dhewe wong. Di wong ngumpul donya terus gak tau sedekah kudu siap dicap napa medhit. Wa mufaraqata sholihina lan kudu siap pisah mbek wong saleh-saleh min ajlihi krana arah donya min ajli khidmatil mali tegese sanging arah ngidmai donya wa fi tafriqihi wa inna fi tafriqihi lan sak temene ing dalem bagi-bagi donya ail mali tegese bagi donya bi ijraihi kelan nglakokno mal dilakokno ala sabilil khairi ing atase dalan kaapian. Wa inna fi tafriqi khamsata asya'a ana 5 pira-pira perkara minas sifati sing pira-pira sifat al mahmudati kang den puji. Siji rohatan nafsi iku tenangi jiwa, ail badani tegese tengane badan. Minta abi tolabihi saking repote golek donya, ilmani tegese golek donya. Wong nak ngumpul donya kemudian niate dibagi ning kaapian niku uripe tenang. Wal faragha lan fokus li zikrillah krana ayat tabattul tegese fokus tabattul manane ing kita iku fokus ila zikrillah maring eling Allah taala kados tengene Quran wa tabattal ilaihi tabtilan manane fokus eling Allah wal ing kita ilan terputus sangka liyane Allah min hifdhihi terputus sangka amen ngurusi dunya jadi dia fokus eling Allah dia terputus hubungan nembek dunya maksudnya terputus ora kakean mikir dunya wal amnalan aman ay adamal khaufi tegese ora wedi min salibi saking wong sing bredel dunyane wasariki lan sing nyolong dunyane wa tesari ku ala khidu sing alap min makhruzin saking barang sing dijogo bi khafidin kelan pengreksa sing reksa au bi makan ento ing dalam tempat bila syubhatin kan tanpa syubhah kelan tanpa status syubhat itu dunya sing remang-remang ya tiswa basmil kailan untuk nama ulya utawa lomo li nafsi maring awake wong. Wa musahabata sholihin lan ngancani wong saleh li firaqi krana misah dunya. Dimaksude wong nak bagi-bagi dunya iku untuk status lomo berstatus gampang ngancani wong saleh li firaqi krana dene ora terikat mek dunya. Maksude firaq iku dunya kancanan wong saleh. Kala dawuh sapa ba'dul fusaha sebagiane wong sing ahli sastra. Judur rajuli utawi lomane wong lanang. Iku yuhabbibu. Iku iso nyenengno apa lomane wong lanang hu ing rajulila adati maring musuh-musuhe rajul. Dadi wong musuhe akeh lah nak lomo, bahkan nglomani musuhe mesti dadekno disenengi. Wabuhluhu utawi medhite rajul wabuhluhu te medhite rajul yubuhiduhu iku iso gedhek apa buhluhu ing rajul auladi maring anak-anake rajul. Dadi wong nak medhit anake apa gedheng. Lah ning tanggane diservis mbek wong tuane gak diservis. Akhire luwih seneng apa tanggane. Nyileh sepeda motor wae bapake ora oleh, malah akhire nyileh kancane. Akhire ra utang jasa mbek bapake, utang jasa mbek wong tuane. Kalau nanti cerita elek banget, ora terima elek banget. Ada orang soleh, menawa rada goblok, mestinya ya goblok. Wong soleh iku saking fanatike anak, didik anak ora oleh numpak sepeda motor, ora oleh nyetel TV. Sehingga cerita wong soleh iku tuwek, sepuh-sepuh meh mati nu sowan kula, mbek nangis.
Anak iku ilang atau tentangeran ning di pokoke irang. Gara-garane iku pertama cah iku iso numpak sepeda motor ya disilai kancane. Roh rasane ndelok TV ya disilai tanggane. Akhirnya nyuwun sewu tangga iki lala rapati salat. Rapati salat ngejak anake wong saleh iki merantau ning Jakarta. Akhirnya lam yusolli, katut ra salat. Iku nangis. Nangis iku siji nangisi anake, nomor loro nangisi tobat. Tobat getun kula riyen mbek Ki Nur Salim iku Gus rapati cocok. Perkarane ambek anak kok longgar, ambek jenengan ya rapati cocok mbek anak longgar. Saniki kula anak. Dadi kula niku tobat njaluk sepura wis kadung ra disepuro jenengan wis kliwat ta. Mergo terus tak omongi, bapak kula niku luwih di perhitungan timbang jenengan. Jadi tadi, ya bener anak rapati oleh delok TV ku apik, tapi probleme ketika kamu terlalu melarang, iki masalahnya bocah. Bocah ketika terlalu dilarang ndelok ning tangga. Ya nek ndelok ning tangga tok ora masalah, tapi ngrasa utang jasane. Sing dadi masalah kan ngrasa utang. Lah ketika ngrasa utang jasa, artinya kan keinginan tangga iki luwih dituruti tinimbang bapake. Ya nek tanggane saleh, nek ora. Utawa nak terus nyimpul ngene, ternyata kelakuane wong salat mbek sing ra salat apa sing ra salat apa ora. Sing ra salat iku lomo, sing salat medhen. Nak nganti kesimpulane ngono piye? Oh parah kan, ternyata prilakune wong ra salat luwih apik timbang sing salat. Fa inna hadzal musolli sing salat iki bakhil, sing ra salat lomo. Mulane ana kiai medhit ku kiai aneh. Pomne wis medhit narjet nak pengajian juk bayaran aneh meneh malah wis super aneh iku malah. Mareni ngono utek-utek niku mareni. Mesti nak saleh iku sing menisan ya saleh ya lomo, minimal iku ikhlas. Nak ra iso lomo ikhlas. Dadi fair. Wong liya ya ora mbok arep-arep, kowe ora kena diarep-arep wong fakir, paham ya? Tapi ikhlas. Niku yang paling saya khawatirkan. Makanya kemarin pas acara 100 harinya Mbah Mun, kula bela Mbah Mun niku mati-matian termasuk yang saya bela adalah Mbah Mun itu baik sama siapa saja, termasuk mbek wong fasik. Karena tadi kalau orang fasik itu utang jasa ambek wong soleh, setidaknya kepengen niru wong soleh. Tapi nak wong fasik hanya punya utang jasa ambek wong fasik, dia akan selalu terikat sama orang fasik. Misalnya ketemu koncone fasik disangoni, ketemu koncone fasik ditraktir. Pas ketemu wong soleh di sini sih. Akhirnya ambek wong soleh dendam, ambek wong fasik tertarik kan. Makanya saya punya hadis untuk makalah itu. Rasul akli ba'dal iman billah at-tawaddud ilan nas wastinaul ma'ruf ila kulli barin wa fajirin. Jadi setelah akal mengantar kita iman billah, akal harus kita gunakan untuk supaya kita berperilaku simpatik dan berbuat baik kepada siapa saja ila kulli barin, baik pada orang baik maupun orang fajir, orang lajut. Logikanya tadi, misalnya Zaid itu fajir, ketemu tambahannya fajir di traktir, di keimangan, ketemu soleh di sini sih. Dia nggak mungkin tertanam simpatik sama orang soleh karena kenangannya buruk. Sementara sama orang fasik dia tertarik karena kenangannya baik. Kayak apa buruknya kita kalau ngandapi semua? Mengenai saat wong soleh-soleh itu ya apian kabeh. Bapak mbek sapa gak apik. Mbah Mun gak apik. Kita tahu dulu Gus Dur mbek sapa ya sawante ya. Karena tadi ada filosofinya, seperti itu ada ilmunya. Tapi ya ana wong sing ilmune iku mok duke wong apik, wong elek apiki kurang penggawean ya wis ilmune lagi tok kono ya apik wae pancen ngajine lagi tok kono. Kapan-kapan diulang meneh. Ditambahi ilmu ya paham tapi mau cerita kira usah tersinggung. Mergo ilmu ya tok kono. Lah ya iku tak naikno kelas maksudnya iku nangis anak ilang mergo lam yusolli wa lam yasum. Kedua yang ngrasa dosa mbek bapak, terutama mbek bapak karena dia orang sepuh. Ya Nur Salim anak tujuh. Saya tuh masih ingat betul. Zaman Romusum wong di TV niku kiai pertama di TV nak sarang Mbah Mun nak narukan bapak. Mbah Mun nak delok TV ya ora isin, kadang lawangnya dibuka. Tamu ya ora nak Mbah Mun delok ningali TV. Pas iku kiai delok TV ku JF. Mbah Mun santai. Lawangnya dibuka delok TV. Dulu ya kiai do eskal cuma wong alim biasa lah dorawani kan biasa kan sing melanggar wong alim kan dorawani. Ya gremeng ya akhirnya dadine gremeng. Biasa wong soleh kan tukang gremeng biasa. Tapi orang itu akhirnya sadar karena tadi dia gak diperhitungkan. Ini bocah itu ya selawase bocah. Ketika dikekang delok TV ini wong tua ini malah delok ning tonggo. Yang parah adalah dia merasa utang jasa ya mbek tonggo. Pertama numpak sepeda motor ya disilai temannya. Akhirnya koncone iku wayahe umur kerja katut. Karena di rumahnya dia koyo neraka, ora tau dikek dhuwit sebelah ikon ngaji.
Servisnya kurang kok. Perintahnya banyak. Wong tentara wis digaji. Satpamnya digaji. Jadi kan kon ngaji terus tanpa gaji. Lan kula ambek anakku semua yang pun. Lho anak kula terus digugah biasa nganti sakniki. Memang itu ajaran saya. Istri saya itu kan keluarga Sidogiri itu dulu eskal. Zaman Bihaji Alid Hasan itu anggar beda juk duit kula turulah digugah. Memang saya perintahkan. Dulu ya eskal istri saya tapi tak terang no. Orang paling harus terganggu oleh anaknya itu orang tuanya. Nah aku ra digugah terus jaluk mbak-mbak kangkang sakit mbak-mbak kangkang. Orang harus terganggu oleh anaknya itu orang tuanya. Kalau sudah kiri kan adatnya kan nggak sopan seperti ini. Saya bilang sopan itu kebutuhan setelah ilmu. Menurut ilmu adalah anak yang harus diganggu anak itu orang tuanya itu menurut ilmu. Sopan kok sih, bakas kok sih. Nomor loro telu. Aturan ilmu ditegakkan dulu. Bahwa jadi korban anak harus orang tuanya. Ketika anak ingin uang harus orang tuanya yang jadi korban. Jangan orang itu ilmu. Yang kedua kalau kita baru bicara etika. Nah iso jaluk pas tangi masalah iki bocah. Lah nak nuruti etika aku yo duwe aku yo pas aku seneng pas apian. Akhirnya bojoku nurut karena bojoku ya keluarga kiai suka ilmu. Saya gede-gede ge mari piyambak. Angger gede-gede ge isin piyambak mari napa? Piyambak. Tapi kan jelas bocah iki utang jasane mbek wong tua. Bahkan saya sudah gede mikir bapak apik tenan turu tak gugah wae gak tersinggung. Lho kalau biasa 10 menit turu digo anak kula jam mlaku-mlaku iki kula mlaku-mlaku. Berapa kali saya ngaji terlambat 10 menit, 5 menit gara-gara anak kula nembe dugi lunga, biar jam mlaku-mlaku tak turuti. Karena jangan sampai kita ini misalnya demi ngaji, anakku jam mlaku-mlaku ora tak turuti. Akhirnya anak saya itu dendam sama ngaji. Gara-gara ngaji aku gak dijak mlaku-mlaku bapak. Akhirnya nganggap ngaji ku problem. Akhirnya roh rohin itu problem cah iki. Oh, bapak demi keriting kan. Roh Mustafa demi jenggot kan gitu. Kan panjang. Wah, akhirnya roh rai-rai iki rai trauma kan. Nah, itu kan gak bagus. Tapi nak tetap melaku-melaku, nggak wes pas melaku-melaku tetap ngaji. Anak itu punya kesimpulan. Ternyata saya masih nomor 1. Keriting nomor 2. Keritingnya ya maklumi nak waras. Umpamanya aku rana ya kan. Makanya saya itu dugaan saya. Kenapa Rasulullah ketika beliau sujud Hasan Husain ini menganggap Rasulullah tiga jaran-jaranan. Cara Jawa tiga apa? Terus wah ditumpahi Mbak Hasan, sing masyhur itu Hasan. Ya tentu Hasan Husain tapi sing ning riwayat itu Hasan. Iku Rasulullah lama sekali sujud. Sampai sahabat itu karena saking dekatnya wahyu, zaman itu cara berpikir ahadasa fihi syai'un atau ahadasa fin nabi syai'un. Apa nabi ada wahyu baru sehingga sujud selama itu. Jadi sahabat belingu ya penting. Akhirnya orang sing enggak ya rugen-rugen niku udah enggak. Mergo sujudnya enggak wajar apa? Kan Nabi kan tentu istiqomah. Biasanya 2 menit ya 2 menit, biasanya 1 menit. Ini kok sampai 5 menit semua. Akhirnya sahabat sing gak terima ndak. Iki ada wahyu baru bahwa aturan sujud harus selama itu. Doang. Jebule ono Hasan. Oh, iki to perkarane. Tapi baru kayak sahabat beling iki ono riwayate. Cara dekne ra nginceng. Jadi kadang beling ya penting. Tapi sing beling ben sahabat. Mergo tetep akeh ganjarane. Iki ora usah salat dangak-dangak ngono ora usah. Kau belingi sahabat paling ngono belingmu kebablas. Akhirnya Nabi ngendikan, tadi saya sujud, sebetulnya saya ingin standar, ingin istiqomah, tapi ada cucu saya. Terus alasannya Nabi, ben putuku ramangkel be aku. Jangan sampai kebaikan itu jadi problem bagi anak cucu kita. Coba misalnya Nabi kiai-kiai nyara saiki. Cah cilik nomor tok ora usah masjid biasanya. Itu nek ana cah cilik teko jare karena khotibe tersinggung, pidato ora dirungokno. Dia momen jadi khotib kan iki. Ngono kok diganggu apa? Biasanya sing ngamuk khotib. Dulu pernah beberapa masjid itu kayak pengumuman anak kecil kan. Iku sing nglawan kula tangan sekitarku. Ben dolanan nang masjid. Dolanan germa malah kowe sampe bingung. Ngrame ya ben ganggu wong khotbah. Gak penting syarat rukun. Secara aku niku wis ora penting. Penting wis kula Jumatan ora tau meneliti ngono. Tapi yang saya pastikan gini ya, secara ilmu, ilmu itu muqaddam alal adab. Ilmu itu harus didahulukan alal adab. Ada hal-hal tertentu yang menang adab, tapi yang ilmu yang tidak wajib. Tapi nah ilmu fardu ain pasti menang ilmu. Jadi ya mau tadi misalnya, akhirnya anak kula nggih biasa gugah kula, nganti saiki nggih biasa.
Terutama sing alit, nak sing gede nggih isin dhewe. Karena tadi bojo kula tak omongi ngono, nek ape lunga tadi kepentingan harus gugah saya ya gugah. Yang harus diganggu seorang istri adalah suaminya. Supaya aturan main itu jelas. Lho mbak dalam saya aja berani gugah saya. Karena tak atur mbak dalam saya yang bagian ibu, tak kayak kaidah. Kalau ibu gerah, saya di rumah, gugah. Totok omah. Jika supir kula ya wani. Karena itu kaidah. Jangan sampai misalnya ibu gerah jam 1:30 karena etika, nunggu Gus Bak Wungu misalnya. Itu kan parah. Terus akhirnya sampai subuh. Jadi ilmu itu harus muqaddam. Apa? Bahwa ibu itu segala-galanya. Sampai sekarang, saya beberapa kali 1:30 ditotok mbak dalam atau kang dalam. Gus ibu gerah gini, saya bangun langsung bawa ke rumah sakit atau gimana. Etika itu badal ilm. Jadi ketentuan ilmu itu nomor 1. Iya, gue cukup anak kiai kok delok TV itu rasa etika sebenarnya. Tapi mesti mbok pikir gak delok ning omah tapi delok ning tangga. Apik diganggu wong tuane mbek ganggu tanggane. Lho ganggu tangga misalnya, tapi tanggane seneng. Misalnya wong ibu-ibu kepen delok Angling Darmo, anak delok Teletubbies, ya kan ora sambung. Tetep ganggu. Ibu-ibu di selera enggak misalnya. Misalnya kepen delok sinetron, anak delok Teletubbies misalnya. Ayo, Mustafa delok film ISIS. Ya kan jenenge wong kan selerane beda-beda. Ngaruh kan delok bolot misalnya kan. Wong aku es kiai, kecelok wong alim. Seneng delok TV nganti saiki ya mak lampir. Mergo ora mikir, aku pokoke seneng delok TV ora mikir. Bojoku ya eskal. Nah, cawe itu kan seneng delok film wong ayu-ayu, mergo delok penampilane. Nah, aku seneng delok mak lampir, Angling Darmo sing lucu-lucu, sing mokal. Dadi karwan ra tak pikir ngono. Mergo aku tahu dikeluwi kiai delok sinetron, ana pemeran sebagai ustad. Terus ustad iku fatwa ning TV dipikir ndak tenan fatwa iku. Lha sinetron kok mbok pikir. Mergo sing merano ustad iku. Ya sing merano ustad kan kadang fatwa gitu. Lah kiai iki delok tersiksa ambek fatwa ustad iki. Berarti kan ulun tersiksa Gus ambek fatwa ustad sing TV. Ustad sapa? Pemeran ustad. Lah nama lampir kan gak mungkin kayak mikir fatwane mak lampir. Tapi setan wis setruk. Kok ngenteni ngekek was-was aku coba tak tinggal delok mak lampir. Aku ngerti kok setan wae was-was aku ngerti. Tinggal ada mangkel dene. Pemene setan ning gambar iku luwih ngeri. Dadi setan jan kurang ajar tenan. Jadi orang-orang alim itu diridu. Termasuk koyo Mustafa kabeh lah sing ngaji ning kene kabeh. Cara zaman akhir sing ngalim tak sebut ngalim. Jadi misalnya ke sholat itu kadang setan ngeridu ngene, kowe sholat ora mesti ditampa pangeran. Terus kita kadang menyesali masa lalu, sholatku, posoku ora mesti ditampa pangeran. Iku setan. Ngeridu niku setan. Kowe kudu mbok lawan, ditampa ora ditampa itu kenangan terbaik saya sebagai hamba pernah sujud, pernah sholat, titik. Kayak apa buruknya kita ketemu Allah ora tahu sholat, ora tahu sujud. Wes ora ditampa lah. Lah aku malah tak lawan kadang setan. Beneran ora ditampa. Pek kowe ngono salat gua. Mungkin ora tau salat, pek-pekan salat gua. Karena setan mau kepingine supaya orang menyesali atas kesalahan di masa lalu. Kayak apa? Lu tahu soleh kok getun. Tugale kok ngene lho contoh ning fisik. Aku ngrumat cah yatim secara ikhlas. Mulai cilik misalnya. Bareng gede kuliah dadi wong lali aku. Bareng lali aku terus aku getun ngrumat cah iku ternyata gak bales jasa. Lu kamu ngerumat dia secara ikhlas itu sudah ana ana wakafilul yatim kahateni fil jannah. Kok malah kowe saiki dadi murahan arep-arep dibales jasa hanya karena tamak kamu, anak yang kamu rumat sekarang jadi menteri misalnya. Cek goblok. Ikhlas kamu itu janjine swarga, tamak kamu iku setan. Kancanan iki seringe ngono, kancanan pondok ikhlas melarat, ikhlas bareng kancane sugih utang ra oleh. Udah asal dhisik kanca aku saiki kok medhit mbek aku. Itu tidak perlu seperti itu. Masa lalu kita yang ikhlas itu masa lalu yang luar biasa. Nah, tapi setan kepengen batalno ikhlas di masa lalu. Makanya di Ikhya itu setan saking kurang ajar. Ikhlas sing wis kliwat itu udah adik. Lah zaman kowe goblok kan mesti ikhlas loh. Lan cara Mbah Mun guyonane santri mbek kiai ku ikhlas santri. Mergo santri ku nyucup kiai sapa ikhlas. Bareng dadi kiai pikir-pikir ni rival ini ora kan. Dise asal kiai dicucup zaman santri yo ta. Bareng dadi kiai, ki rival, iki rapati alim gitu. Ikhlas dia ya. Kelakuanem lha apik endi kan? Gampangane kok angel temen nerangno. Ayo kelakuanem apik endi zaman mondok wis saiki. Ning bab iku lho.
Ah ya, lho iki sing ngomong iki lho. Apik zaman mondok. Wis dadi kiai mikir kan. Mau nasro kiai politik Mustafa ora menarik cara dia. Jadi nah, kalau ada setan seperti itu tinggal delok mak lampir. Lho kula lah sering diridu setan. Sampai kadang kula saking ekstrim, meneh nek kuwetan sing ngandani. Umpama Jibril ngandani aku, nek aku ahli neraka, iku tetep aku sujud mbek pangeran. Mergo kelazimane kawula iku ya sujud mbek pangeran. Titik. Meskipun Jibril ora ngalah ngabari ngono, iku ora kowe ya. Cuma nggo nglawan setan harus pakai nama besar. Jadi setan itu jangan kurang ajar tenan. Jadi barang sing wis kliwat itu udah makanya disebut alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Maka ada ulama yang sampai cara ngendikan gini. Allah itu ketika melawan santet itu hanya dengan sifatnya. Qul a'udzu birabbil falak hanya dengan sifat satu, birabbil falak. Langsung min syarri ma khalaq wa min syarri ghasikin idza waqab wa min syarri nafatsati fil 'uqad. Jadi untuk melawan santet Allah itu hanya menceritakan satu sifat kedikjayaannya yaitu birabbil falak. Tapi ketika Allah untuk melawan waswas itu Allah cerita tiga sifatnya. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas. Jadi sampai Allah menceritakan tiga kekuatan sifatnya untuk melawan waswas. Itu betapa seriusnya waswas. Sampai Allah untuk melawan itu menceritakan tiga sifatnya. Karena betapa bahayanya waswas. Waswas itu apa? Alladzi waswisu fi sudurin nas. Jika aku ini misalnya ngaji mbek Ruhin Mustafa mbek kabeh. Tak rewangi ngaji ngene yo perlakuane ngene-ngene wae iku setan kan. Mulane kita senengi terus Mustafa Bar. Senajan tahu yo ngerti arah prospek. Yo rasa nganti sok beno yo ora prospek. Kok saiki nganti sok beno ora. Lah malah bayanganku nganti ning akhirat yo ngel-ngel aku yakin. Wah aku bayangno rai-rai ngene iki nganti ning akhirat tuh yo. Cara aku mlebu swarga langsung mbek pangeran disalah yo hak mentalamu lho. Terus prospeknya ning ndi jajal kancanan. Tapi piye-piye perintahe pangeran. Iki umate Rasulullah, umate Kanjeng Nabi. Perintahe pangeran rumat hak umate Nabi. Aku gak oleh gutun ngurmat umate Kanjeng Nabi Muhammad jebule gak pros. Wah, itu kayak apa tersinggungnya Kanjeng Nabi. Mana kula wis happy, mulang ning ndi kula happy. Kula mulang mling goblok setengah goblok sampai setengah kiai, setengah wong bingung wis tak ulangi kabeh. Piye-piye statusnya umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau pernah di satu forum mulang wong alim tok ya tahu. Ya menawa mbek ngetes barang macam-macam ngene ate ya ora roh. Ya iya toh misalnya alumni pondok kan wong alim kabeh sudah dadi kiai. Mbah Mun saking senenge kula nu sering kan mulang teng alumni. Mbah Mun teng dalem tak takon cadel. Ini Mbah Mun apa? Delok Gus teng video. Aku ya wah repot ya. Aku ya pede wae. Mergo aku ngene pikiran, aku ora pede tambah keliru tambah repot. Santai. Tapi khawatir saya nanti gitu. Kowe diridu setan, mbok rewangi ngono. Cayatemu cilike mbok rumat. Saiki sugih ya lali kowe. Iku riduane kose. Mestinya mbok jawab, itu kenangan terbaik saya tahu derekno perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kon rumat cah yatim. Lah arep-arep dibales jasa iku keinginane setan. Jadi rumat cah yatim ki nuruti perintah Rasulullah, tomak iku perintah setan. Berarti setan harus kamu lawan. Iku min syarril waswasil khannas. Jadi sudah. Malah cara aku beneran, cara aku dadi wali. Menawa ya wali menawa. Pokoke cara aku nganggo pikiran wali lah ben berapati dihasuti wong. Cara aku nganggo pikirane wali, ngrumat Mustofa Ruhin dadi sugih lali aku malah seneng. Ben ganjaranku utuh. Nak diwales dadak kalong. Nggih mboten cara aku nganggo pikirane wali. Senajan to iku ora mungkin Mustofa bales aku ya ora mungkin. Umpama ya. Ujug-ujug Mustofa sugih di Ferrari. Ya mokal mestinya, tapi iki umpama. Terus mending ngene, wah Gus, kula mau goblok jenengan pinter melarat jenengan sugih numpun Ferrari iki pek. Mosok wong jenggoten numpak Ferrari misalnya. Kan bid'ah. Mustafa maksudnya sing tak gojok Mustafa. Ora wong jenggoten liyane ora Mustafa. Tetep aku cara nganggo pikiran wali gak seneng. Gak senengku kuwatirku iku dadi walese ngumulangku selama ini. Tidak Mustafa atau lali numpak Ferrari ngwalor ngidul lali. Aku kan malah apik. Malah apik perkarane aku ora diwales. Cuma aku ya ndonga muga-muga gelem ngaji meneh. Saiki malah kok malah ngegang ning mall numpak Ferrari. Senajan itu mokal ke bayangno ora mokal.
Wonge jenggoten khusuk ngene terus ngono mukhal gak? Tapi tetep mungkin lho pangeran. Tapi nek iso ya aja. Wis khusuk ngene kok. Aja Mas. Lho kan gelem tak dongakno, dongaku. Dongaku mandi, yakin mandi. Pokoke aku donga sing aneh-aneh ku mandi mesti. Gelem ora? Nek gelem tak dongakno saiki. Mosok sampeyan akeh ngamini gak mandi. Lha iku pangeran nganti ata bisifatin salasin. Untuk melawan waswas Allah itu menyebut 3 sifatnya. Apa? Birabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Terus lagi min syarril. Lho kok ambek bojo ki ngoten. Nak ambek kecewa ambek bojo, ambek anak ta ambek tangga, mesti ya diridu ngoten. Tapi anggar kula balekno, niki bojo kula. Jenengan merintahkan wa asyiruna bil ma'ruf. Berarti ngapiki bojo ku perintahe jenengan. Kadang ngamuk muring-muring perintah setan. Mereka ujung-ujungnya nuruti harga diri. Tapi muamalah bil ma'ruf itu perintah jenengan. Gusti kula dhisikno jenengan timbang perintah nafsu. Kula mbek jenengan nuruti nafsu ya ngono. Mulang ngene iki prospeke opo? Nuruti nafsu. Tapi kan kiai amatir wis ora bakal dadi wali. Wong kakan perhitungan ora bakal dadi wali. Tapi nek nuruti perintah pangeran. Allah nyifati rasul ku sapa? Rasul yaslu alaihim ayatika wa yuallimuhumul kitab. Sifat khasi rasul ku mulang Quran. Nah kita itu ulama warasatul anbiya, khase hubungan nak kowe warasatul anbiya, khase kiai be umat hubungane mulang yatlu alaihim ayatika wa yuallimuhumul kitab wal hikmah. Lha ulama be umate kok hubungane di manajemen. Umat sak menaki tak wajib ziarah selisih piro misalnya. Iku ora hubungane ulama be umat, paham ya? Iku pedagang. Tapi ana sing ngono ya oleh ben duwe selingan lah. Nah, kapan-kapan gelem tak jak. Tapi kalau suwun, pokoknya was-was harus dilawan. Ya, was-was itu harus termasuk wedi suul khotimah aku tuh mbok lawan. Tak rewangi salat ngene, tak rewangi ibadah ngene jebule aku engko nang suul. Iku tuh mbok lawan. Wis suul khotimah lah sementing kamu tahu sujud. Karena keinginan setan itu sebetulnya hanya supaya kamu tidak nyaman dengan ibadah. Tapi kalau ketakutan suul khotimah kamu menjadikan kamu sopan sama orang lain, menjadikan kamu tawaduk, gak apa-apa. Itu berarti sangka malah malaikat. Karena ketakutan suul khotimah berakibat takzim atau sopan kepada orang lain. Itu bagus. Berarti kan tambah tawaduk. Maksudnya tambah tawaduk, aku soleh lah, ya orang mesti husnul khotimah. Akhirnya tawaduk be wong liya, itu bagus. Karena efeknya bagus, paham ya? Tapi nak terus gak nyaman dengan ibadah kamu di masa lalu karena takut tetap suul. Wah itu setan-setan amoh yakin sih. Kudu mbok lawan. Wes aku suul khotimah lah, tetap aku bangga dadi kawulane Allah. Tau ning donya sujud, tau ning donya maca tasbih, tau maca selawat ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya setan kan mikir. Tapi akhirnya nyatane suul khotimah terus gunane apa? Gunane ya aku tau sujud mbek pangeran. Sujud kok ora roh gunane, dasar setan elek. Wong ora roh gunane sujud kon. Dadi terangno apa? Mesti nak ketok terang. Lho omongan ngono kan wis goblok gendeng. Wong gunane apa kowe sujud nak akhire suul. Wong kok ora ora gunane. Sujud itu tegale ngene, gunane apa aku mangan nak terus ngising ke sunah. Kok ora takok ngono. Lho padha-padha akhire le sunah lho. Terus ki ape ra mangan, moh aku mangan kenapa soban yo le sunah. Gendeng to ora? Gak gendeng ora? Ya padha, wong tau sujud kok getun suwe tanammu to. Ya dong ya. Awas entuk kancanan setan. Aku wis pegatan suwi kok ejek akrab. Oh, aku wis pegatan suwi. Aku ejek akrab gitu. Kowe ejek kenal Mas, mbek setan. Setan itu seneng godho wong khusuk lho, Mas. Sing kok rugen rapati digodhog. Gak menarik cara setan itu. Kan wis nyerempet salah dadi. Wong khusuk tambah semangat. Godho wong khusuk ora kasil setan malah komen cari referensine. Jadi kan aku pernah digodho setan, Mus. Kowe kudu beling koyo rugen. Kok setan sing godho mbok setan TK. Mergo gak perlu naik kel. Tapi nak kowe khusuk, setan itu belajar meneh. Referensine diwaca. Rahim wal maqalatu ats-tsaminata asyarat.